Heeh, iku jimpitan. Heeh. Kentongan, kentongan. Kentongan enggal. Ya. Monggo. Saiki dan sik anu tuk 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 ayo. Ayo. Kentongane le. Ayo, nggo tandha wong jaga. Ayo. Nah. Aduh. Monggo kaya apa kendungan kagem Limas, muga slamet. Monggo, ya. Wiwit kunaja kentongan minangka tanda tengara gunane nyata anut mereka perluane ula-ula neter wanci sore ondo manang layang iki maling mula kudu sing prayitna dung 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 omah kobong nyekon japada tetulung dung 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 raja kaya ilang dung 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 kaline banjir yen goblok tine raja patilan kurang kono kentongan gede Halungan. Ya. Wiwit kunaja kentongan minangka tanda tengara gunane nyata anut mereka perluane ulu-ulu neter wanci sore tanda manang layang Mas. maling kudu sing prayitna dung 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 omah kobong nyokon japada tetulung dung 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 raja kaya ilang dung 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 kaline banjir yen goblok tine raja patilan kurang kono kentongan gede gunane Sampun kula caosi pepundhen kula Limas ngesakaken kentongan, kentongan. Heeh. Wah iki wis ora tau metu iki. Pak Rohadi Sumawana. Waduh. Sumawana. Manto sing YouTube lagu Sri Huning dan Sesi Jeman. Ingkang nembang Mbak Sri Pesek. Salam Rahayu. Ya. Bapak Saufi, Pak Joko Salak Cepret dan Mbah Haji Sultan nyuwun lagu Jineman Lur Kambang. Mugi Pak Lilur sakeluarga pinaringan sehat, rezeki melimpah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Rizki Handayani, ya Nduk. Ya. Putri Kambang, pelok, pelok barang. Nah. Ya barang-barang.
Ya. Lek ngadeg nduk ndak anu dilokke kancane ngadeg ora ngadeg dhewe. Ki, wes ora tau leren. Udah YouTube bae. Iya sok heeh. Iki melu aku lak lagi iki. Iya. Itu saged, Pak. Ora usah golek LC iki malah ayu. Astagfirullah, Pak. Iyalah, saiki sing penting ayu kok. Sinden sing penting ayu. Wis tuwa mangan terus mentut ae. Mangga Bener Kambang, mangga Pak Haji, Mas Joko mau ya tindak rene ya. Kalau kadang-kadang anu puluhan gayam insyaallah sok rikur ya mayarono. Pokoke matur nuwun, pokoke lewat streaming dalang kelilur sembah nuwun. Mangga. Tambahi Mas, miki Mas. Rasah iki jebol ya wis no salon ta. Nino langsung irama loro Mas. Lalo dunya Jos. Lah Mas. Urip mung sedelo yo ayo telu kok cilik jiro lupat ya siji Ripki sik jiro lu ya iya sip cokro ya ayo goblok cokro kok 15 kaya gugah anu kaya gusaman umprek iya iya Bu yo aku senang gini, si tercetok gampang cetok itu tenang. Mat. Ja. Eyong. Wisowa. Kota Jos terima kasih matur nuwun. Wah, saiki donti bojo dhewe-dhewe. Yo, sek iki. Lagu Sri Huning. Pilihan Mbak Pesek. Sesideman apa Sri Huning? Saka iku adoh lho. Parwadi iki penggemar lelur saka Somawana. Wah. Bandungan. Terserah. Ya. Apa Sri Huning ya? Nggih. Sesideman Sri Huning ya terserah. Manut. Manut ya. Iki melaku penak lho, Sek. Seneng kamu apa? Napa Bapak Ibu? Sesideman.
sesidemenan. Sesideman. Deman. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Tak deleng ngantuk ta? Dereng. Langsung to Pak tumblak tuntak. Ya ora lah. Mboten. Tumblak tuntak kaya barangan yang ngalas. Dibawani kaya kowe coba kowe biyen di bojo karo sik di bojo kuwi beda apa ora suaramu? Oh, jenengan cek. Iya, ya tak cek lah. Kan sik wis napa ngaruh to Pak teng suara niku? Ora, justru malah anu plong. Oh, malah ombo, Pak? Iya. Oh. Ya wis kono. Malah plong gorokane saya mengel. Ya. Sak pinten, Pak? Wis rasake kenikmatan to ya. Iya. Rezeki yang ngono. Rasane niku nganu, Pak. Nggih. Piye? Kula cerita nggih, Pak. Ya. Kula ngoten niku kok kaget. Loh, tatratapno ya. Nggih. Lah tatratap. Kok bendina rasane kok kaya adem panas ngono lho, Oh, Pak. ngono. Ngoten to Pak Bu rasane manten anyar niku. Ngono. Urung tahu, Mbak Mimin Apri urung tahu. Iya. Teka kok wong loro kuwi. Ya, teka kok mimin ora ngerti. Gedhi jarene. Yo, Sek. Saka Nganjuk, saka Nganjuk. Ya. Nggih. Ah, iya ya. Sok nek sugih dioprasekke. Napa, Pak? Untune no. Ya irunge no. Sasah ngono kuwi nggo ciri khas. Ya. Maka oh, beda ya napik saiki. Derek sam beki. Nah, nek genah iki berarti Gerok Pak gerok. Ngapunten nembe bar bacutan. iya ya. Bacutan nyanti ya. Dulu tak tek. Bacutan bulan madu, Pak. Iya. Oh, kembali ya? Cek. Lah, cetek. Jan. Sing bedung sampean kok nyang panci ya. Ayo. Enggak. Priya bagus. Mas Bimo. Budaya. Tregelmu ketokno, Sek. Nggih. Oh. Sawan menyang kutha gedhe. Nah. Ini adalah Nina Nom. Ya. Ben terus kayung Nino nanon selendang kuning lalalong kang saking wukir Jos. Swara kurang permana ning wasis Waduh. Pun kados dalang mboten Pak? Wah wis kaya Pun kados panjenengan dereng Pak? iya wis. Sampun. Anak buah kelelur ya kaya kelelur. Iya. So anakmu men tiru kelelur. Amin Pak. Beri dalang. Nggih bagusnya nggih kados panjenengan irunge bangir. Alah wis ora bagus, wis tuwek bagus. Putu loro kok. Ngiri mangkate kong. Kong. Wit kong. Calume kong.
ning anak putuku iso anu kecing. Iya. Yo. Angrung-rung marang bendara Ninonang Tiah sulis tiah Mayang kok sideme kaya ngene lho. Ngincangake alis Nemroji. ayo yo Cengkok esek maneh. Aku mar sulura sida. Yo. terus tresno sesideman Lelong. Ayo. Ya, Bu, yo. sugeng midhangetaken nggih Bapak Ibu. Selamat menikmati. Ya. Rada geseh iki baru bojo. Yo. Yo. Luwe becik paten ana Jas, Nduk. Sik. Jatah saka panitia. Rokok nek ora tuku gurih, nek tuku pahite nyethek. Wah, enak tenan. Malih Pak, malih. Sek. Malih Pak. Sek. Nggih. Rokok kok ke bathuk, ya. Tek. Metu luwe. Luwe. Loh. Cah pinter kok. Sek. Rokok kok ne dodo. Lho. Matuluke. Tuluke. Iya metuluke. Luke. Beluke. Saplemet di bojo iki saiki. Kok ngene sek. Lho, metuluke. Lho. Oh, saya kathah luke. Malih nggih Bapak Ibu, tasih kersa midhangetaken selatan kula napa mboten? Tasih nggih. Monggo dinikmati. Kumah ketempel nang buk mau jangan. Ya, Sek. Ya. Nggih. Ya. Alah, ya Mbak. Sak pinten Pak kok kula kelangan ngeng?
Oh, ngaten. Iya. Urip ana kota gedhe. Lelong. Yo kendang dangdut. Ngopo jagongan kok? Ya, munggah sambeng. Ora sesek ira. Asri Sumarata. Tik-tik ngalor, indik-indik itu. Lek pepet. Tik-tik ngalor, tik-tik itu. Etan jejeg. Kelok le. Sek. Dalem Pak E. Ndungkrong to? Nggih. Lho, ngene lho joget. Kok mboten ngentut, Pak? Ora. Nek kula ngoten niku langsung ngentut ya, Pak? Wah. Kula nek dijengking. Wah. Jan. Iki. Jan variasine oke. Brut. Brut. Boten, Pak. Nong kok ngentutan. Kula niku mboten pernah ngentut andinge bojo, Pak. Kok yogane langsung melek sedaya to, Pak? Lah iki alami kabeh kok. Hawane pancen adem. Alilalala. Yo. Isek. Urip ana. Balungan dembung saron penyacah Jiro Lupat ya Bonang karo penerus Menta karo Kiki Jiro Lupat ya Kenoh saya ingin kenong Jiman lung Merdeka Indonesia selamanya halo Jiro Lupat man menurut cetok iya ninggal katresnan oh. Mas Bambang pijet oh tukang pijet pokok ceper 50.000 ya karo Mas Yoyon nyuwun lagu kapilut nyimak saking streaming oh iya saiki modelis beda karo zaman biyen kok iya nggih sapa iki sinten Mas niki Mas saene Mas Mimin Apri ayo ngadeg ngene rasang
Dedek hadir kembali setelah dibohkan sama Mbak Pesek nganten anyar. Nganten anyar kok gur ngentut ae kok eneng oleh. Wis. Aku gur mbayangke kok ngono ki piye to, Pri? Mbok sesuk nek ana fotone mbok aku di-share kono jenenge. Kowe rong tau ta, Le? Durung tau kebok senggol kok no. Wedi aku resikone ki lho. Alah, resikonya apa? Ya kok nek wong lanang ki tenanan nek wong pengen ngrasake ngisep maduku tok. Madu apa kok? Madu. Oh. Keparengipun lagunipun menapa kalau wau? Lagu Lagune aku muju. Nek aku ngomong kok mesti do diwaoni. Lah jare Pak iki ngomong kok dibantah ngono. Ngisep madu tok Broto Wali. Ninggal katresnan wong ayu. Oh injih, dipun aturaken. Ninggal katresnan. Ya. Mas Nopal sing gayeng ya, Mas. Allah. Kuliner karo. Nggih. Weh. Tur kula pun janji kalau Pak Dhewe nyambut gawe rong metu kringete arep napa amplop kaya ora tekan rasaku. Lah kulinane ngerek. Apa wis tau amor karo Ngendang Jepong? Sampun dicebleki bokong kula mau. Ampun kene. Nyebleki kendang aku. Diceblek bokonge Lah malah. ya bener wong wedok iki sawah ladange wong to sawah ladange niku ya aja main kasar ngono, Mas. Nganggo irama. Lah nek ladange kowe ora malah bero kok. Iya. Ayo ayah Nopal. Monggo. Yo. Wah. Ningen laras. Lailo. Ayo. Ayo. Aja ngoyo-yo. Ndang apa? Wah sama uratmu kumat lho. Asam aurat kok. Urat. Asam apa urat? Oke, Pak Camat diaturi minggah mboten apa-apa lho. Nggih. Pak Lurah kerja ing penggalih. Pak Camat. Pak Camat jangan ing penggalih. Pak Camat. Lho, nggih. Oh, titipan saking Pak Camat. Ya Allah lho, Pak Camat mesti ngoten niku lho kok repot-repot mesti niku ah. Mboten penak kula. Gak piye iki. Saski Mbak Mimin karo Mbak Apri. Malah wong pambudi lho kula. Bapak kula nyatipun namung menyapa kok malah peparing bebingah gak piye Pri gak. Nah. Gak iki wis mari ki 500 dicicil 300 lho. Lho, kan nggo pancingan Pak Camat ki ndelok karyane Aprimin kaya apa. Nek kesengsep penggalian mesti kok ditambahi. Oh iya. Nek jare Bapak berkah tukon bobok tukon pilih selaris-selaris. Pengedan laris sakon kono. Nek jare iki dienggo sliramu dhewe kok Le. Aku no. Iya. Saking tresnane Pak Camat karo Dedek Kiki. Dadi iki dienggo kowe ben dienggo suntik kabeh sesuk.
Gendang meteng. Mboten ngono nyepaki jaran-jaran niku. Umume. Ayo lek Pindah ki enak. Heeh, gek pindah. Pindah ning ndi? Rendeng. Pri. Alumni to kowe. Upama aku ya pengen hijrah. Oh, Dari alah. masa kebodohan, gue untuk bantu manusiane. Ning dhisik kowe ning kono. Ora, gue ning pinggiran. Njobo. Aja lali pawele. Jaran kore jaranan hayung Terima kasih. piye Mbak Mimin iramane sing ngendang jepung ngombe penak ra Wah, Penak kula banget, sesek. ngetutke ling ngendang susuku ngantek nglumpuk kok. Lah ya. kendo Susu kok iso kumpulan. Arisan. ora kalah karo wong iki Ning ngeten iki pancen yo dalam situasi apapun seniman kudu militan. iya Mbuh sumuk, mbuh adem, Mm. mbuh paribasan penonton sithik akeh kudu tetep semangat. nggih Soalnya dadi garda depan menika wong wayang menika nggo media informasi napa men sae. niku bener Lah Mbak nggih to. aja bae anak wong nonton kok igla-igli Nah, kedah semangat. kula ki ora ana wong nonton ya suluk ngangkang malahan Kok semangat kok. Ini nonton demit-demit ku wah. Anu ning yo dijumbuhke ta Le, Heeh. kudu sing semangat to Heeh. militan. Militan. Kendangane ngene jogete yo kudu Ya ngene. ngono, semangat. Alusan yo alusan. Ora mbedut kaya debak bosok. Iya lah kok kowe mau goyang kok mah ngentrok susu piye to mau. Lah apri ku goyangan seronok lho, Pak. Piye? Apri goyangan ngene-ngene. Ngene-ngene. Dadi piye to? Kowe mau goyangan piye? Ngene-ngene. Alon-alon Mas kendangane lah. Alah, Delok- tak- Delok kendangan coba. susune apri kok apa? Goyang. Iya. Lho susune sehle. Bapak men pirsa. Alah Pak. Lah. Kowe piye? Kula tek iso, ning ora tekan rasa kula, adat ketimuran tetep kula nggo. Ning mongko diwajibke nyoba. Ya nyoba aja Mas Nopal. Pinter kok. Kok kaya dikopiok to, Min? Dadekno kula kon kaya apri ya ora iso. Dadi apike nduk apri lho mesti apik tak anggo, apike Mbak Pesek lho mesti apik tak anggo, apike Mbak Esther Iya. lan sak pitur. Dadi dijumbuhi karo aku. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Iya, Paribasan ajining diri ana kedaling ati, ajining awak ana tumindak, ajining salira ana ing busana. Sono. Hidup Sukime. Hidup! Hidup Sukime. Hidup! Sembah nuwun Pak Camat. Salim sama Pak Pak Camat. Camat, ya Allah, Nggih, Bapak. nggih. Sembah nuwun Pak Tadah Camat. duka Bapak sugeng kula Nggih. pun dimong terus diopeni terus
Bapak polisi. Pak Nahrawi niki nyuwun dibedil, Pak. Saben-saben ketemu Pak Nahrawi ya, Jas. Iya. Terakhir kapilot. Kapilot. Len. Ya Mbak Len. Leni. Leni kalih mayang nggih. Oh ya, Leni karo Mayang. Ayo kita Mayang iki masuk Mbak aku. kita reuni. Anu. Yo, nek pancen kudu anu kowe kaya apa dintul-tul mong ndang ya ora. Ampun niku asli. Ampun, Pak. Malah mencotot malah. Malah iso tekan buri. Nek iki rak pasangan, nek niku rak budir tenan. Kok kudir. Malam ini kita reuni. Iya, reuni. Ya nek wani Mayang yo yang dikono mau yang. Berarti di April 30-an 233. Iya. Aku 18. Dek Kiki? 18. 18, Iya. Masya Allah masih 18 kok spoil iki. Oh iya ya, bareng ya ada sekolah. Nggih. Aku tak lunga ya, Ndak. Karena soalnya anu Mayang kalau anu Leni aku ngedrop nek jajar Mbak Mimin ngono kok ya aku ya ngomong to. Kuwi padune varisese wis metu. asam urat. Iya, mangga kapilot. Mangga, Mak. Ikan waras. Ayo sajroning atiku ganku nandang tresno iki wis kinodrat sabireng lampah Ya, tiba-tiba. Ayo lekor. Jogetnya kompak. Iya, iya, ayo. Iya, iya, ayo. Ayo, iya ayo. Aku wedi bakal pungkasane temah ayo pinaga yen kadulu nang jagat sajroning atiku ganku mandang tresno iki berat satreming lampahi ayah sampai landut datang roman iya hei Ayo, ayo, iya, iya, ayo. datang seliramu Kuku sing dupa gumelun